Insyaallah kita menang lan kabegjan. Insyaallah kabegjan. Allahumma shalli sayyidina wa maulana Adada ma fi Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Pun terang udane, Bapak Ibu, nggih. Alhamdulillah. Yen nganti udan terus ki sepisan mesake Pak Margono sak keluarga. Angka loro mesake sing mirsani, angka telu mesake sing padha bakul. Alhamdulillah dipun paringi tingkas nadyan mau lunga teka lunga teka. Iya, aku wis perang karo udan mau, Nduk. Iya. Yen sing lenggah ana sisih mriki pundi? Etan. Kidul nggih. Kidul aman mergo enten tendanipun, nadyan to udan mboten kudanan. Ning sing lenggah wonten sisih kilen, Bapak Ibu. Mergo senenge karo budaya dhuwur tanpa ana tutupe, udan kaya apa tetep kepareng mirsani wayang. Dadi upamane sok kabeh iki sedo utawi piniji sowan kaliyan Gusti Allah, sing mlebu swarga dhisik dhewe sisih kulon kuwi lho. Iya ta, ngono kuwi mergo panjenengane tanpa tedheng aling-aling, resikone yen awake ora sehat iso masuk angin. Ning ibarate ganjaran akeh kidul napa akeh sing kulon, Bapak Ibu? Akeh kabeh, nggih. Mergo sing sisi kidul niku rata-rata keluarga besar saking Pak Margono. Sedaya manggih yuwana basuki, mulya wibawa, tentrem lahir batin, slamet donya prapteng akhir, cinandhi wonten kasuwarganipun Gusti Allah ing benjangipun. Ngono ya, Mak. Ing atase mangsa kaya ngene ana piyayi sing nekat kagungan kersa wayangan no, kuwi luar biasa. Iya. Bapak Margono ingkang kembulan niat karo Ibu Sri Dwi Astuti ya, Mak. Mongko adate piyayi putri yen mburi nek tutike iki ora apik lho, Nduk. Ha iya, Ning yen panjenengane Bu Sri Dwi Astuti iki sangat luar biasa, selalu mendukung apa kang dadi kersane Pak Margono waton tumuju marang kebecikan. Ngono. Sowanana laladan Kampung Baru Pandian Gundang Nganjuk. Iya. Ngaturke panuwun karo Pak Margono sak kula wangsa ing sampun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca piniji sowan wonten ing mriki. Kagungan kersa mahargya putra mbiwada siwi syukuran ya kuwi mantenan utawa kagungan kersa mantu. Ngono. Putrane Pak Margono ana pira? Ana loro. Sing sepisan ya kuwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD sing lagi di apa kuwi kepyakake ing dina iki. Sing angka loro ya Mijil Putri meneh sing lagi SMP. Wedok kabeh. Tur panjenengane saka bombonge, saka mareme, mergo aku sak kanca wis sowan mrene, mau aku diglandang mlebu ning dalem, panjenengane Pak Margono kepareng ngendika, "Pak Dalang ampun kuwatir, anak kula niku tasik siji sing SMP tur nggih putri. Mangke menawi ketemu jodoh ing benjangipun tetep wayangan ingkang kula tanggap tetep jenengan Pak Cahya." Ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Lah, gandeng awake dhewe iki wong Jawa no. Wong Jawa. Yen kagungan putra putri sing cacahe loro mongko wadon kabeh. Yen cara wong Jawa kuwi jenenge kembang sepasang. Kembang sepasang. Kuwi janjane yen kanggo sing percaya kuwi ya bocah Sukerta. Iya to. Mula apike sok yen sing SMP iki dinikahke dibarengi sisan karo ngruwat Amurwakala. Yen percaya lho. Mergo iki budaya, dudu agama. Ngono kuwi. Yen ora diruwat ndak dadi pangane kala. Kala ki tegese piye? Kala ki ora njur blegere buta terus mangan menungsa ki ora. Kala ki tegese wanci utawa wektu panyuwune sakwuse diwilujengi utawa diruwat jabang bayi sakloron putra putrine Pak Margono karo Bu Sri ing saben wanci wiwit esuk, awan, sore nganti bengi tansah manggiya Yuwana Basuki adoh saka sambikala. Ngono kuwi. Bocah Sukerta sing dadi pangane Bathara Kala ki apa wae? Akeh, Nduk. Bocah sing ontang-anting kebanting kuwi ya pangane kala, ontang-anting lumunting kuwi ya pangane kala. Anak siji. Kaya Pak Margono anak loro wedok kabeh ki jenenge kembang sepasang pangane kala. Anak loro lanang kabeh ki jenenge uger-uger lawang ya pangane kala. Anak telu lanang wedok lanang kuwi tegese sendang kapit pancuran ki ya pangane kala. Iya. Bocah sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane kala. Cah sarombo anak papat lanang kabeh ya pangane kala. Pandhawa anak lima lanang kabeh kuwi ya pangane kala. Pendawi anak lima wedok kabeh ya pangane kala. Bocah sing laire kalu usus kuwi ya pangane kala. Bocah sing kulite bule kuwi ya pangane kala. Bocah sing lair ana dalan kuwi ya pangane kala. Wong wedok sing ngrubuhke dandang ki ya pangane kala, wong wedok sing mecahke gandhik ki ya pangane kala, wong mantu kok ora nanggap wayang pangane kala lho. Pengumuman iki. Ayo, Wong marung dodolan ning wayangan kok kelarangan, kopi sak cangkir regane kok 15.000, bakule ya pangane kala kuwi ya. Iya ngono ya, Mak. Kuwi kanggone sing percaya, iwadene mboten nggih mboten napa-napa, sing intisarinipun ayo nderekake karo Bapak Margono sekalian Ibu Sri Dwi Astuti anggene kagungan kersa syukuran, muga-muga temanten kekalih Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Ilyas Revi Vandiono. Wah iya, Muga-muga dadi keluarga ingkang kebak barokah, antuk wahyune jodoh, anane mung adem ayem tentrem jenjem permanem, lan uga besok enggal pinaringan wujude nugraha putra golek kencana sing bisa tata jalma, lan sedaya keluarga ageng Bapak Margono manggiha hayu lan rahayu, sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah, wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah, selamat donya nganti tekan akhiripun pisan. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sesembahan. Kuwi Mbakyumu Siti Mardian Isroah SPD, temanten kakung ya kuwi Raka Mas Bagus Ilyas Revi Vandiono. Ya, muga-muga Mas Elias bisa ngayomi karo Mbak Siti, bisa memberi nafkah lahir dan batin ya, Mbak. Nafkah lahir ki apa no? Nafkah lahir ki upamane magepokan karo sandang pangan karo papan. Yen nafkah batin, yen nafkah batin iki tentremi rasa tumrape wong bebrayan. Lah, ngene, Nduk. Yang memberi nafkah lahir dan batin ki ora mung manten lanang. Ning manten wadon ya duwe kewajiban memberi nafkah lahir lan batin, khususe nafkah batin. Mosok? Yen nafkah lahir kuwi urusane sing lanang, ning upamane ana wong wadon sing gelem golek nafkah lahir, kaya ta sinden nyinden sewengi entuk dhuwit banjur dilumpukne karo bojone, kuwi tegese wanita sing becik. Ning sing jenenge nafkah batin kuwi lha hubungane karo remene penggalih lan senenge ati. Iya. Wong wedok ki ya bisa memberi nafkah batin kepada suami. Carane piye? Ya carane piye, carane lamun to sing kakung ki ngersakake hubungan badan, apa mestine wong lanang karo wong wedok kae, sing wedok aja nganti suwala, kesela kaya apa aja nganti menolak, mergo kuwi wujud nafkah batin yang diberikan kepada lelaki utawa suamimu. Ngono ya. Mula yen nganti sing lanang kok pengen delalah jam 12 bengi iki udane deres, hawane adem, sing kakung kok ngersakake nafkah batin, sing wedok ora entuk nolak. Kok nganti nolak, calone nyemplung neraka jahanam kuwi. Masa? Iki pengumuman. Ewadene yen ana wong wadon gelem menehi nafkah batin, malah gelem tawa karo sing lanang, "Mas, dalu menika kula kangge napa mboten?" Karo macak dipolke sak ayu-ayune ngadep karo sing kakung, bar mene wedang jahe karo sing kakung terus matur, "Kang Mas, dalu menika kula kagem menapa mboten? Kula sampun siaga ing diri sawega ing gati, menika wonten mlebet bantal guling sampun kula gantosi sawalipun, seprainipun ugi sampun enggal. Mau menawi badhe ngersakaken monggo, kula badhe nderek dumateng Kakang Mas." Pengumuman, wong wedok sing gelem tawa ngono kuwi ora bakal entuk siksa ning neraka jahanam, langsung munggah swarga tundha sanga lho. Ngono, ngono kuwi. Mula Piyayi Putri nadyan wis umure pamane 40 50 mang tawa burapopo. Mang tawa. Yen dikersake karo sing kakung ya diladeni apa mestine. Ewadene kok sampeyan tawa kok sing kakung, "Ora, Dik, awakku lagi kesel banget." Ngono ki lambemu ya aja nyongot nganti kena nyantalne kethu ya aja. Ya ngono kuwi. Kuwi nafkah lahir karo batin. Lah, iki adicara sing digelar karo Pak Margono iki mujudake nadar utawa kaul. Kaul. Sing intisarine sadasara panjenengan anggene kagungan putra Mbak Siti wis mentas anggene sekolah, wis tumata kang dadi uripe lan pikantuk jodoh, bakale ditanggapne wayang, tur bintang tamune kudu Niken Salindri, regane pira wae ora bakal dinyang. Ngono kuwi. Mila dipun sekseni sedaya para lenggah, ujar kaul nadaripun Pak Margono sakmenika sampun lunas nggih, Bapak Ibu nggih. Jenengan sekseni sampun lunas, mboten wonten jalma ingkang utang lan mboten wonten ingkang ngutangaken, tegesipun rampung ing dinten menika. Oh iya, kaya ngono. Mula kang mangkono yo ripalungguhan iki sing dianti-anti karo para lenggah, dasare engko yen bar genduk Niken nembang, kersane Pak Margono karo Bu Sri arep munggah panggung. Iya, Aku ya ora nyuwun apa-apa, ning neng dalem mau wis ngendika dhewe, "Pak Dalang, kula mangke badhe nyawer." Alhamdulillah. Ya, Muga-muga bisa dadi berkah. Nduk, Niken, coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu, mengko dibacutke langgame ya kuwi Impenku. Wah, ngono kuwi Niken Salindri iso nembang klasik. Ket TK wis pinter, nduk, cah iki. Ha iya, ngono kuwi yo. Nggih, Rena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti, aturna pangkure luwih dhisik, sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya, Nduk? Saoleh-oleh, saiklase. Demen budayang rambaka. Masih nangling cahya nira kaeksi. Nimas Musti kaning jantan kanya kang saking daha sal wireng re nambang beksa wis kacakup linambaran jiwa tama ndriya sumarah mring Gusti. Matur sembah nuwun. Ya, Nduk, sak langgame pisan impenku. Kadadak. Neng campur sari, neng dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya. Por lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan. Syukur menawi mempelai berdua, Mbak Siti karo Mas Ilyas, kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki. Pak Margono. Duduk, duduk. Neneng. Bu Siti, Mbak Siti kaliyan Bu Sri Dwi Astuti, Mas Elias mriki, Mas. Pak Margono mboten kantun. Nggih. Masya Allah. Ya ampun. Kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi clurit bae. Monggo, Pak. Kok ya kreatif luar biasa. Aduh, aduh, aduh. Niku duit asli niku. Masalah ketok king mriku kok 5000 lho, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munafirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang tunggal niku bentuk niken nggih. Ngambil Bu. Bu Sri. Mang mriki ngambil niki lho. Nah nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Nggih. Pripun? Mbon nggih kula mboten sah ngono. Ya iki lho sing menyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih, sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyan Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel. Sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku, Pak. Nggih. Mriko lho semonten kathah ribuan manusia. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mriko. Matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen. Nggih. Salam riyen ya. Nggih. Monggo, Pak. Monggo. Saged gurung assalamualaikum mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Wong kula anu jenengan terokne ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri. Sat. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Mangestoni. Anggen kula. Anggen kula. Mantu. Mantu. Pancasila. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi sedaya para pamirsa, sedaya para pemirsa tansah dipun paringi, tansah dipun paringi sehat walafiat, murah rezeki, panjang yuswanipun, ngangkebak barokah lan ugi tentrem lahir tekan batin. Lahir tekan batin. Konjur dijujuk keri dhewe. Lahir batin. Nggih. Luar biasa. Pripun, marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Oh, baru marem biantere ya. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin. Nggih. Pripun, sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Seneng. Sing marai seneng napa? Ayu wek. Lagi iki lho nek bojone muni ayu ngene. Iso ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya Bu Kesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau padhang. Kanca-kanca pengrawit semanten kathahe. Nadyan to jawah sing mirsani enten iki 10.000 enten, Pak, niki, Pak. Nggih, kuwata lebih malah. Lebih nggih. Nggih. Lah ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketoke sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astutik. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen ning ngenyang rego dalange kendel masa nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho, Pak Dalang, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, niku lho. Ayo, lha ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Lho Bu. Kula Ayo, sedaya Bu. Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Matur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning Das omahku lho, lho kaya ngono lho. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niku teng pondok leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Paling. Siti Maulidatul Agnia. Ayo wis. Alon wae ora nggih. Siti, Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu, tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono, sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Piye nduk ngono. Lho malih mereng niki arep ngomong malah kaya Dursasana malian. Ayo. Ayo. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Oh, nggih. Lekno. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem wau pun foto kalih kula to, Pak. Gek ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Nggih. Lho lah ngono iki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Ditangkap lho, Pak. Wah iya. Nggih. Tapi Pak Lekno deh. Nggih. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih, Pak, sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Nggih. Penak palekno nah. Nah iya. Lah nyeluk lik ngono ya. Lik. Ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kali Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tirose wonten Siti, enten soto. Ora, Mas Elias. Oh, Mas Elias, mugi-mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih, Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih, kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih, Mbak Niken, ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngeten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, Nggih. menawi rezekine kathah. Kosek to, Pak? Oh, urung wis iki. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditanggapne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih, kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat, wilujeng awet leh momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu, Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen panen brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, kula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih, alhamdulillah. Jan, Yanten kok bagus ya. Bagus. Nganu, Pak, gede dhuwur jenengane kok, gede dhuwur terus gemati. Lek kula salah lho, Pak, nggih. Gemati ge Kaya cocok. Ireng manis ngono, Pak. Ireng manis. Piyayi ireng iki lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mongso. Ketok lho, Pak. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu. Nggih, amin. Nggih, nggih. Katen badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Linci ucul. Waduh, beli cucul nggih. Beli cucul. Mangke kajenge diaturke nggih. Nggih anu to, Pak, mun menteleng kaya wong gendut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ini kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan ayo nggih. Nggih. Bu, Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap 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 lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih, Bu, Bu Sri. Nggih. Ngaten sampun? Pun. Pun, ayo. Ya ampun yo berkati didum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng ya, Pak. Nggih. Monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Heh, aja. Bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah, pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ayo. Dipun sekecakaken Anggenipun pinarak. Anggenipun pinarak. Nuwun nuwun matur nuwun. Pun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo. Ayo. Terima kasih, matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang ya nggih. Yo, monggo katuran lenggah malih, ngapunten menawi enten keladu anggen kula guyon nggih, Pak, Bu, Mas manten, nah nggih, Mbak manten nggih. Duduk, duduk, duduk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping, piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi kampung baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk. Ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki, alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi saya. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya, masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresno, karo Bu Kesi ya tresno. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresno kok Pak Margono kuwi ae. Ya Bu Kesi matur dhisik, ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Inggih, enten parikan kagem Pak Margono. Napa, Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono kuwi. Malah piyayi nun sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet, Bu Kesi. Lek piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu, Pak Dalang, pancen piyayi niku yen kulite ireng niku wantek, wantek ngoten lho. Heeh, wartek wartek. Ayo. Wantek kuat rasa. Penggaweanipun wonten saben nanem brambang, brambange payu larang makental-kental terus dienggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi, sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri Niken Salindri. Leres, pintere bojoku. No. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula gumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat nyat nyat, sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki, Bu Kesi. Pun. Lek piyayi putri mbok ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang, pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang ngono kuwi padha karo aku lho, Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyai kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduan iki blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye, Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga sak sampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwada Siwi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampilaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra-putrine sing SMP engko lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan si SMP, engko SMA, kuliah S1, S2, oh, ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar yo let 2 sasi terus blenduk to. Terus engko Blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun no wayangan meneh syukuran putune lahir. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sido Ludes. Ya ora, wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi, Pak Margono, masalah aku teko to. Monggo Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang, Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu, Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Kiai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kiai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane, Bu Kesi. Ya, monggo. Aduh, kelit ciku Bengi iki live streaming YouTube Kuntadi Channel ya, lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan, Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati, Mas Yoyok CS saking Dungombo ya. Monggo, Bu Kesi. Iku dadi katresnanku. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ayo kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ayo, kancane didumise, yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandek ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor ngidul Neno. Tepung gelang mung kecelik Nunanu. Saiba bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong. Matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ayo, monggo Bu Kesi Rahayu, sarjana seni, magister seni. Monggo. Ngubengi kutha sateruse desa merga aku anggone sing. Jumeneng, Mbak. Wegasane montang manting ragate aku dhewe kang Ayo, Ti. Wanda Amara. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken Podang Kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum, bocange pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken Caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kaliyan Kusuma Wijaya, sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah, wah iya. Saking Mbah Wo Sukorami, nggih Pak, leres. Nggih, Mbah Wo Sukorami ngersakaken Caping Gunung kaliyan Grajagan Banyuwangi Lewung. Wah iya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Nggih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh kan bener Mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok iki calone bar bodho iki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padhang, ibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya, ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendro Sanga Caping Gunung tembangi. Iya. Monggo monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula entosi. Pak Margono wis ngenteni. Oh Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Oh. Nggo mercon to kan? Kenapa? Pak. Lah kuwi muni kuwi. Nggih, Pak, kula briefing lho, Pak. Mengke kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngoten. Wah iya. Ngono, Pak. Ah, iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati nganggo bantere mercon kaya ngono. Ayo, nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Loh, enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih. Nggih. Ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer, wah, Pak. Bingung ta kowe? Nggih mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lah jenengan napa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak, mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to, Pak, leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh, Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf toh, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-viral tembang rewel ki wis sik nang pucuk pelem kowe. Sepil, sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhirnya dadi kae lho nggen iklan terus terang terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sowan ning Nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandhep to Jawa deres, Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri, kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima Kudu kasih. Bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora angger sinden, ora angger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih, aku ya seneng neng omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembang Caping Gunung coba kaya apa. Eh. Saben bengi Wah, soundku ya jebol-jebol lho. Ayo, ayo. Nyawang Gembleng, Konang. Eh, eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter di kembari karo swara gamelan kaya ngono. Heeh. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning. Biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi, gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo. Oh, ngoten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya, heeh. Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ayo ngono kuwi. Pundi, Pak Margono? Endi? Ah, malah dikudang delik kok malah. Nah, iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ini lho. Kembang wae wetan gunung Nduk, niken. Dalam. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nang nggen campur sari lek pacakmu iki kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Lah Pak? nek suwir-suwire ngono kae lho. Ah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki kae. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebyar ya, Pak, ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan, harus beda daripada yang lainnya. Heeh. Lek ning wayang. Gitu. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah damel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik. Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe kae. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono kae. Wis matur nuwun, Nduk, lek ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Kuwi sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Terus coba kaya apa? Terus e. Pacita Oh. Sip. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Panas udan. Huk, sik coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sega, Tuku sego, lawuhe teri, lawe teri, Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup, Mbak, udelmu, Mbak? Akine keri ya. Akhirnya keri. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng, Celana ireng. Lah kok suwek tengahe? Ya lah ketok no. Lah ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Iya. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sampai gedine ya. Iya, koek. Ayo. Mugi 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 mugi. Alah alah. Iki rahayu. Ijo. Mugi Pakno Pakno Pakno. Mugi Tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung, Pak. Sorry, Pak, ora ya. nyambung lho, Ora Pak. nyambung, obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No, Pak No, Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pak No disebut Pak No ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling paling Pak No niku kathok ireng lho, kula ngerti lho. Paling sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae, pinter wae. Ayo. Eh, Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha jalur karo ngono. Purwakanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Ah. Terus suwek tengahe. Ah, mugine sitake mugine. Ayo. Terus Mugi Pak No sing ganteng. Ganteng, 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 ganteng. Mugine tak pengekake ganti gantenge. Dihitung, Pak Yoyo. Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng, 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 ganteng. Nah, iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun ya, Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to, Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, Allah, rampung lagi. Pak No meleh to, Pak No, Pak No meleh to. Halo, Pak No meleh, Pak No. Oh, ngaleh, Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng, tansah kathah rezekine, sehat sak teruse, ayem tentrem sak keluargane, akeh-akeh duwite. Hae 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 hae. Bapak Ibu, ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang renek sing gelem ngejak, sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten, mboten. Rasane nggih teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono kae jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho apa? Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya, oke. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Loh, harus harus, Pak Dalang. Nyuwun sewu lah, wonten hadisnya to. Wong wedok iku saya tuwa ngendikane panjenengan wau, wajibe pancen kudu tawa, mempercantik diri karo garwane wong lanang. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun, perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih, Amin. Maratuaku, ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya, Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini dijak Pak Cahyo, Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton. Ana tronton. Nggo momot cengkeh. Momot cengkeh. Para penonton, mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling ngamini ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Amin. Wah, Nganjuk. Ademen, Pak. Ademen ya. Heeh. Ning apik kok ketok gawe gumareng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono mekuwokok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kuwi ora ngene ayo. Aku akhire astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki, ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Ayo. Tuku mangan. Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak, Bu. Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo kan? Ayo. Putri Hastuti. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu yo garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah. Muga-muga kathah rezekine. Allahumma amin. Ya. Ya, Bir. Ayo ya, ayo. Benakne anten. Anten sapa? Anten iki lho, Pak, anten TV ki lho. Oh. Apa, Pak? Benakne anten. Lho lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Lho dibenakne Birgita cilaka ayo. Lah niki jawabane, Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Kandaran ya. Ayo nong, golek dhuwit kok ngapangop bae. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Destimu. Iya. Sampeyan karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. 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 Senyum pek soden. Jadi ndak ini? Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terus terusannya nih loh, warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak eh. Oli iki lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tap-tapan ya. Isto, Pak, iki parian lho, jadi. Aya, ayo Yudae ngetap ae, ayo. Ayo Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Heeh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh, piye kuwi? Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus? Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma amin. Apik to, Pak, akhire. Ora biasa. Ayo, yo kan, awakmu kan urung dhewe. Kula to, Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano nano. Sikil nano nano. Si ting-tingane, Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah iya. Ah, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Iki kekeselen, Pak, ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti prei ning omah. Cuk, ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak. Lah, kayak mau piro? Kok hitung ora? 50-an empat empat 200. Empat 400. Heeh. Terus 5.000 nih tiga tiga ambil tiga berarti enam. 5.000 nih paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep, dijangkepi nggih, Pak, nggih. Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi Iya, diratakne. Pak, disyukuri, Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi ya alhamdulillah, ora yo masalah ngono to. Iya kan? Panas udan, udan panas aling-aling, caping gunung. Berarti? Nano. Lagi mau lagu rewel ngene iki, Nduk. Oh, iya. Ngono salah, ngene salah. Rewel. Ngene salah, ngono salah. Rewel. Lah, ngono kuwi. Oke. Dilingke karo kanca-kanca. Iki, Nduk, akeh penggemar jenengan karo penggemar Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi kok Pati rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning ra payu kae. Lah, bakso Solo ki asli Solo laris. Lah, bakso asli Pati, lah ra payu. Iya, renek dagingnya, Pak. Pati tok, Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Pas apa terminal. Heeh. Lan sanes-sanesipun. Ayo. Busri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih, niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi, Mbak, jenengan? Niki niki. Niki. Iki Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline? Sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh, Sanidi lek Niki Caksi. tebih, Pak, niku nggih. Nggih, lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Udu. Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi. Ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Eh? Melok ae. Ayo setuju ra, le? Mboten. Oh, asem. Iki enek sing ngersake, malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Ah, aja ngono kuwi to. Ah, mentel tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Oh, Iya, lagu itu nggih, lagunya siap. PSHT. Oh, nggih, siap, siap. Terima kasih, terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Grajagan Banyuwangi. Apa? Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no dicucukne no. Ayo, sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampiat mayang eman. Ambekan entek, Pak. Eh? Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa, penting duwe ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gending belam kendang, terus suling, terus mari ngono rebab, gender main, ben enggak siter main, Nggih. gambang main, Iya, main. bonang main. Apa wae kendang? Kendang, gender, rebab, siter, suling, gambang. Oh iya, oke siap. Iya. Benang, bonang main, Pak. Wah, main piye ngomong? Ayo jak remi arep ayo. Yo, siap, yo. Suarane Oh. gending belam biangan. Nyarang. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak gerak gerak. Iya, Pak. Ah, iya. Kene ngematne bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyo wangi. Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Apa kuwi to? Ganti. Ya, limbuke, Pak. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Heeh, ngene iki. Nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihastuti Retnowati. Iki lho delem urup iki lho. Iya. Oke, siap, yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya aja ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane ngono. Wis perang barang.